Kopi konek dhuwur kereta api jare sepur. Kopi konek dhuwur kereta api jare sepur. Kopi konek dhuwur kereta api jare sepur. Aku elu Mas. Ojo kowo pang rambutan, ojo kowo pang rambutan, ora modho ke rebutan. Ya, ya, ojo kowo pang rambutan, ojo kowo pang rambutan, ora modho ke rebutan. Brahman sasi Cueng buat kamu. Tapak darat satu piring nong Betawi bajo ende buka topi. Topi koneng dhuwur kereta api jare sepur. Topi koneng dhuwur kereta api jare sepur. Topi koneng dhuwur kereta api jare sepur. Ojo kowo pang rambutan, ojo kowo pang
Jul. Ya. Hoi. Ya. Hoi. Ngetan bali ulun apa sekiane kelakon berarti samir mai bareng ngampir Aku lho. ketia Agak lampung
sedya lamun using semri ing samun semune sama sasamane bangsa saking marta para mitra sami amama budaya ya pitilarane lelur Hei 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 eman-eman wong abagus yen kong sinep main tangan urung lahayon aneng kuda Prabalingga perang tanding lan Bisma
wong abagus yen kongsine maki lino Tapak jaran tatu miring tapak jaran tatu miring miring long Betawi penuh ledek buka topi topi kuning dhuwur kita api cari sepur topi kuning dhuwur kita api cari sepur topi kuning dhuwur kita api cari sepur berapa wong ojo wong bang rambutan ojo wong bang rambutan ojo bang rambutan ora ngono rambutan nyeprok konco sae koproyo nyeprok konco sae koproyo tersuti budaya mune lestari para mitra sami memetri budaya para mitra sami memetri budaya yen titilarane leluhur kurang wis warga Semua
titik ilmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agemi Bangsa seni mau berjuang labun negara Bangsa seni mau berjuang labun negara Piye Dul kok isih turu wae ayo jagone wis do ngenteni lak maju perang ya Dul Bang Oh slot sore slot gayeng Pari
oh. Iya, oh ya, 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 ya ya ya, oh. Weh,
padha raja putra Koke pengen astu padha raja putra Saji Ya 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 Marem to, Mbak. Tuh. Doge banyak doge matul kali tukokno oleh-oleh nek ra permen aku opo tanggapno oleh-oleh nek ra maken aku opo godhong-godhong laras
Ae. Ah. Ya. Ae. Eh. Ya. Hei. Eh. Ya. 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 Eh. Ya. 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 Eh. Ya. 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 Eh. Ya. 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 Ae. Jinet jernih widatama prekan kembang ning putih anak tua piku sepolit sepah konyakan yuk leling sepi
ya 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 Senatan buka saniro ya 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 oh oh ya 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 ah ah ya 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 ah ah
apa lali ning gunung tak jajongi saka pakartine ngelmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama agami
laku bisa sanis karing karya Hei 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 Atyoni cerita Andeli rusang Prabu Sasra bahu Mahes Pati Aran pati Swanda Lelabuhan Nipun Hei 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 Pangabina lungatri prakara Unakaya Purnegang ten antepi Noni trahu Sasamane bangsa sisih sarwa saringe saking marati martatama Triloka legerni kongsi Setya putya pangke Padang bulan ning pesisir
Wiratmaya tan urung sri uning gugur tati kusumane bangsa wayangi
seni budok ya prasaja watone gumyak gembira ah kutha Solo kelawan wengi sliramu ta anti-anti wong bagus ta ipi-ipi seko soroti netraku yen rasela sajroning batinku raluput panggraitanku ana tresno sajroning atimu Sleprit kebul ngukung kendari lah ketipung imbala benang lorotan selintera sleprit milok jarane pangyong klang merak ngidel macan mangap pedap bocah kanong kalian diprah wis
jadilan saking dusun Semaket ingkang para amargani tuwa anom saeka kapti seni buddha ya prasaja wetane gumyak gembira ceritane wayang Ramayana ing negara Kalangkotiraja Ratu Kuda Rawanaraja gawe gege nyolong Dewi Sinta Anoman si gede putih sawataman Sinta dijamuli konangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi ketip bila dalan Kalangkoti abang hati abang toko pilong pada pati goblok Kodo tati arep dosa moko nangis gara-gara iya wae ayo balik iya kesekat nyanto sani setya putya pangekese dor akara yen liwat aku batu
nyun pepele. Mbak Yu digoyangke. Iringane pun nang kendang repet gambar
Bronto laras kathah kekirangan nyuwun agunging pangapunten. Sugeng kondur dumugi griya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.